Kok jarike didudat-dudut. Nggih. Melotrok. Apane? Jarike jare. Ha iya. Anek melotrok. Yo gak iso lah. Nggih, walah gak iso gak opo rek. Lah lah yo lapo kon niku. Lah tak tapuk lho. Piye sih kon? Wes gak bawane gak usah ngrungokke iku caca. Oh gak. Sajake sajake malah kok kene iki gila aku nglirik. Tenang wae nek tak jaga ning kene. Tenang kok. Wes dijaga karo kancil. Malah nyolong nek kancil iki. Saiki ora nyolong timune nyolong. Aku nek di dapuk kancil malah seneng kok. Heeh, senenge. Lah kewan. Lah iki nek kewan iki nek merko sapa nyanyi ora diurus polisi gleleng. Sing dalu. Wau marah kuat ele. Heh? Sinare mripat iki janis. Blereng. Iki kok romansaku panti jompo ning kene to. Heh? Apa panti jompo? Lah iki wis lanjut usia kabeh. Ya ora apa-apa. Ora panti jompo. Oh, tegese iki wong sing wis meh modar-modar iki karo nang kene. Aku ora ngomongke lho. Ora jenengan dhewe lho. Lah le panti jompo. Lho nek pon pakai iki asik digeplek klenar. Meneh. Ah lah. Ya ngeten iki Pak De resikone wong ganteng. Lah iki putune ya. Eh arep putune iki ya doyan kok. Sabar. Ganti keprak kaya waya ya. Bengi iki dhewe sowan endi, Mas? Sowan. Awake dhewe bengi iki sowan ning laladan Padukuhan Tegal Rejo Tegal Sari Kelurahan Sri Gading. Kapane won sanden Bantul. Oh ngono ya. Dalam rangka apa iki? Berarti dusun tuwa berjeh dusun.
utawa rasulan. Oh ngono ya. Cara ngene dhewe kono ya rasulan. Heeh. Cara kene ya iso merti dusun, iso bersih dusun utawa majemuk umum. Oh ngono ya. Bersih dusun iki ya nyangkutke kabeh para warga masyarakat sak pedukuan. Utawa ya nek bersih desa nyangkut warga masyarakat sak kelurahan. Oh ngono ya. Iki ya mujudke sewijining upacara adat kanggo ngraketke warga masyarakat, ya ngraketke paseduluran, ngraketke pasrawungan antarane warga masyarakat sing ana padusunan karo sing ana perantauan. Oh ngono ya. Kejaba saka kuwi ya. Iki wujud syukure para warga masyarakat ana ngersaning Gusti ya mergo iso disebabke saka panene sing wis berhasil, panene sing wis melimpah, usahane kabeh lancar. Lah mulo diwujudke dongane ana ing adicara merti dusun utawa rasun iki. Wong ngono ya. Kejaba saka ku ya wis naluri adat istiadat turun temurun kok ya Mas ya. Wis kejaman nenek moyang dhisik wis padha nglakoni upacara adat iki. Ya. Zaman dhisik kuwi pol-pole nek apa merti dusun zaman dhisik ya pol-pole jan wayangan. Wong ngono ya. Ning ya ora mesti wayangan ku rasa ben daerah ana, wayangan ku rasa ben daerah nanggap wayang nalikane merti dusun. Heeh, ya. Mergo ngono kuwi kesenengan karo faktor pendanaan. Wong ngono ya. Nek wargane ngersak kene ya kaya nek cara daerah nggonku kono, pedukaku kono mesti pendak rasul sing di tanggap ledek. Wong ngono ya, kuwi ora kok mergo ora kuat danane ora ning pancen Sri Semara Bumi kono sing disenengi iki ledek utawa tayub. Wong ngono ya. Tur nuwun sewu nek daerah nggonku kono ra oke-oke. Heeh, iki padha seniman, senimane seniman tayub. Heeh, ya oke seniman wayang. Nanging sing paling ketok kuwi seniman tayub. Wong ngono ya. Mergo minate budaya, cinta budayane karo wayang iki beda karo daerah kene, ngono kuwi beda nek gunaku kono. Heeh. Nek daerah kene penonton kan mbok tekan esuk isih awet. Heeh. Nek daerah nggonku kono bubar limbukan ya wis penontone ya do bali. Heeh. Mula kuwi ya. Mergo nek warga kene iki pancen penikmat budaya, penikmat seni dan budaya iki pancen isih maju tenan, isih kental tenan. Ya. Ya nek ning kene ya jan kabeh ditata rapi, heeh. Digawe sak spektakuler, heeh. Digawe sengrawit-ngrawite. Ya, pancen tepi karo pakem, heeh. Sinoman apa peladen ya nganggo busana Jawa jangkep, heeh. Lah aku sing marai seneng nyawang semangat nyambut gawe iki sing ngono kuwi. Oh iya iya. Ning alhamdulillah bengi iki seragame Wiyaga Ramadhani seragam Sinoman. Kadang sok nek kala ngepasi ngono iki sok seragam surjane Sinoman karo surjane Wiyaga iki kadang sok padha dadi ora iso mbedake. Iya. Ora apa-apa. Heeh. Malah bengi iki nggawa ireng-ireng kabeh ya. Yogane ya nganggo surjane ireng, heeh. Aku ya nganggone ireng, heeh. Iki ngejo nek sing tak nggo iki dhuwur ana iketku ana sidangane putih sithik ngono wis kaya trek cecak. Ha iya. Putih ireng, ya. Malahane ya. Atur panuwun menawa ngersane para warga sadurunge ya. Atur kula nuwun uluk salam menawa ngersane para warga Tegalrejo, Tegalsari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten mriki kula sak rombongan atur kula nuwun, Pak, Bu. Nggih, nderek gladi wanuh gulang tepang wonten mriki. Mugi-mugi sedaya pinaringan rahayu wilujeng nering sami kala tebi saking rubeda. Amin. Ya. Lah yen muga-muga awake dhewe njurung pamuji anane adicara merti dusun utawa majemuk umum padukuhan Tegalrejo Tegalsari iki sak banjur iki lan sak teruse warga ing Tegalrejo Tegalsari tansah
guyub rukun matsinamatan doi dinayan manunggal tetunggalan tetunggalan dadi siji ayom ayem toto titilan tentrem amin. Sing para warga sing mapan ing Tegal kepanasan tani muga-muga tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka tanemane panene melimpah hasil apik kabeh amin. Sing dadi pegawe ndak enggal enggal mundak derajate mundak pangkate lan mundak bayarane amin. Bekasan iso bantu para warga masyarakat kanthi swadaya sing ana wong ngono ya uga ya sing padha usaha dagang pertanian polowijo sak pitulute muga-muga kali sing sambigala dilancarke digangsarke nggone golek rejeki amin ya sing disuwun ngono lan iku muga-muga Sri Sadana tumedhak ana ing bumi Tegal Rejo Tegal Sari kene wekasan semulur nggone ngayomi para warga ing masyarakat Tegal Rejo Tegal Sari mundhae ana ing kalurahan amin ya. Mugo pancen iki ya adat tradisi naluri sing wis turun temurun dilakoni awake dhewe minangka penerus dan pelestari budaya generasi budaya wajibe ya ngestokke dawuhe para warga masyarakat nyendikani mergo iki pancen wujuding apa kewajiban iya ana ngersane kabeh para warga iki kabeh duwe bagian tugas dhewe-dhewe mas ngono ya. Uga atur panuwun kanggo Bapak Bejo dalasan Ibu Suryati minangka tuan rumah pengusaha lele sumber ulam melayani jual beli wo ngono ya mau sing dinggo transit ana ing daleme Pak Bejo kono ya matur nuwun sanget mengiki awake dhewe dikancani karo panjenengane Mbah Klower karo Mbah Sehono wo ngono ya mau Mbah Sehono wis le teko ket lerawuh kan sore oh ngono ya neng aku mau rung metuki neng aku iso nebak kok di nebak apa mas nebak iki ku Mbah Sehono mesti nganggo surjan werna ungu wo ya delok wae nek ora percaya wo ya ya wis tak aturane munggah ning panggung ben disepoti karo kanca-kanca lagune aja ngece wae wo ya ya bukanane jeluk ojo ninggal aku trimo bonsai iki apik tenan, Mbah. Kok apik? Lah apik wong sing siji metik, sing siji turah kopling. Jenenge kuwi kompak. Lah, bintang tamu kuwi kompak ngene iki, sing siji untune oke, sing siji randhe untu. Lah tambah kene, Mbah. Sing randhe untu sapa? Aku. Lah mapakani jenang wae. Nek kowe wedhus dipakani. Maem. Kadhe tak sawang ora tau ketemu pedok pisan semrawut. Heh, semrawut. Semrawut kahanane kok ngene kok buang to. Lah nek aku ki mitaya. Kok pitayane piye, Mbak? Depi balung kuwi wis bablas. Ha iya, mula kowe dibantu balungan kok ban kon ngedeke omah tok dol ya. Heh. Lah apa kon ngrakot po? Iya, ha iya Mbak diicipi. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbah Klower. Nggih. Wah, kula nuwun wonten ngasanipun warga masyarakat ing Tegal Sari, Tegal Rejo, Tegal Sari. Aturaken kula nuwun. Alhamdulillah wonten ing keluarga mriki sami guyub rukun menika bersih dusun. Dusun utawi merti bumi pertiwi. Nggih. Iki ujube syukuran dadi
merti desa kuwi kuwi lah iya peninggalan nenek moyang iki ya iki budaya mlo diuri-uri iya iki syukuran ora syukuran bersyukur wis dinehi nikmat apa wae ha iki rasa bersyukur wis ngerti biasane ngagem kirap nggih mugi urap nganggo gunungan kuwi saka hasil tani biasane iya nggih mugi-mugi sak sampunipun bersih desa warga ing mriki sedaya saged bagyo mulyo amin rahayu amin panjang yuswa sehat rezeki lancar tur nggih barokai amin amin wah dongamu apik lho donga ki siti oke sik penting donga ki sing apik lah iya nggih eh sugeng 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 dalu nah nggih sugeng dalu yu cangik kalian pak congok ora ana lah pak to lan ora iki wayang raiku kok ya mbah ngono oh mulo elek piye bagus wah ya isih elek kono ayo wis tuwa oh iya biyen yo bubrah ning nek elek ki malah ajek kok mbah nggih coba to wingkinge jenengan iku eh iki kuwi ajek ngoten niku heeh mboten niku lho wingkinge jenengan iku lho eh wantek wantek mau wantek kaya kain nah, nek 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 bagus kalau mongso iso saya tua saya elek saya elek nek kalo wiyaga-wiyaga kuwi apik-apik nggih besok nek tua kuwi malih elek andane nek kaya aku lahir tuwer elek nanti mudar tetep elek iya wis disyukuri wae ya tak elek lah iya lah iya mulai ayo lah nek nek kepengin elek gek merongoso kaya aku lah wong mantek kok merongos kepiye to iki lah tak coploke nek kuwi piye walah coploke opo pasangan to kuwi gek tak pasangke pirang boto pirang goro wis ana anu kaya tembok ha iya nggih iki le nek le ngundang sapa heh le ngundang lah iki ya judek aku iki. Lah judek ya aku aku pokoke wing manut WA pundi sing wonten wayangan. Lah sik penting Tegal Sari kuwi Tegalrejo iki rong pedukuan. Rong pedukuan. Wis do kompak kabeh urunan nyato 50. Heeh. Eh, mosok ya mung nyato sak punjul ya, punjul ya, Mbah. Wah, perkakek iki 150. Ya ora. Lah aku ki ngerti wong dijer-jer nggo aku barang kok. Eh, lah 150 be wargane sarung rung lunas iki kabare. Ning akeh dhewe Pak sing rencana. Heeh. Warga Pak Bejo ngundang aku dhewe jenengan le ngundang kula e. Lah ning le bayar sinten kula? Oh nggih syukur. Nggih, ora lokak ning saya kebak Pak Bejo. Lah nggih. Wah, lelene ya samsaya gedhe nggih. Nggih Pak Bejo. Nggih. Jae juragan lele. Lah nggih juragan lele, heeh. Oh. Sinten Pak Bejo? Pak Bejo iki juragan lele, Mbah. Oh, alah lah ngerti ora ya tuku rene lelene. Rasa tuku kowe wis kaya lele kok. Yo lah ya. Eh, nek kira-kira seneng lele ya gek emploken sisan aku ki. Wah, ora sungute nyrodok. Apa kepengin tetanus kok. Wah, sindhane sumpah kabeh. Mulai yo oke Mas Yusuf ki oke. Tur nom-nom bocah-bocah. Heeh. Lah iya bocah kae. Heeh ning kene bocah tuwa. Biyen bocah. Ya saiki tuwa biyen kae yangku. Wah, tonane takono ora mesti maido. Lah iya cetho ngono. Lah blangkrah kaya ngono kok doyang kaya ngono kok. Ora bejat ta. Heeh. Kenalke nek rung kenal karo sinden. Wis aku ku nek ngerti sinden kono kok wis ora patek. Ora patek piye? Ah, ora patek nolak aku iki. Oh, tar aku nek emoh. Heeh. Oh, biasane meru wedhus kok sindene. Kuwi ora ngantuk dasare sipit to. Sipit. Ade. Eh iki pitine wae dekike 9. Eh, dekek. Wah, lha utekku ki dekekku 12. Wah, nek kuwi tatu kejebles buk kok. Wiron iki. Wiron. Wiron. Malah berbeki ya. Nenteng klinting. Ha nggih. Wonten panggung di Karnowo menika. Wis akeh banget. Wis sindene akeh yo kok. Wah iya. Heeh. Lah iki karo tak ji loro telu. Kate amplope wis diuculi kabeh. Lima. Ayo. Lah arep adus kok yo. Oh lah iya. Ya ben. Lah kok ora tak uculi kok ndak jenengan ngrasani kok ora iki. Iki tak flur ke sisan hasilnya sepene iki. Bangane melotrok turun dalan. Ah iya. Dari SK Wedding Crew Segoro Kidul menyediakan alat pesta. Alat pesta komplit alamat Tegalrejo Sri Gading nyuwun tembang kangen kalian sesideman nggih menika saking
Sri Gading. SK Wedding Crew. SK persewaan gitu. Kalian catering nggih. Nggih, leres. Mugi-mugi lancar akeh manten iki nggih. Amin, nggih. Wis sasi niku. Ha nggih. Heeh. Aku gumun karo sing jenengan jak niku. Iki. Heeh. Piye to? Oh, ndagel nggawa topeng-topengan apa ora sumuk to jane. Wah, iki topeng opo? Iki ya sembrono iki. Aja ning ngarepe para pondan lha tak ajar. Dede topeng nggih Mbak Cange. Iki ki untung. Kowe ki untung. Ndagel kok karo maskeran lha mbok yo. Eh, muga-muga kowe dalange ketularan monggo sing kapok. Yo ora. Sejauh wis ngalah. Piye-piye? Ngene sing do sengit karo aku muga-muga ketularan. Ora. Sindan bangku nek sing sengit aku ketularan gek merongos gek nek ninjan. Mentang apa jangan. Ora yo nek dasare aku iki dasare untukku yo rada maju nek aku iki, Mbah. Eh yo, Mbak. Rumahku peter kok akeh banget. Akeh. Ha iya. Pokoke disyukuri yo, Mbah, sing penting sehat, sing penting sehat. Iso taos panglipur. Kowe iki dienggo tuwa-tuwa jajan tuwa tenan kowe iki. Lah iya nek tuwa ku ya tuwa tenan ngono. Iya. Yo. Ha iki. Napa malih? Dari angkringan Pak Le. Angkringan Pak Le. Oh, Pak Le. Pak Leo. Oh, Pak Leo to. Pak Leo kok Pak Le. Oh, lho. Pak Leo nggih. Ha nyuwun madyun ngawi Sidorondo kalian Gubuk Asmoro. Nggih, Sidorondo, nggih. Engko ana sing minangkani Sidorondo khusus sing minangkani. Lah aku engko digoleke sing apik lho nek Sidorondo. Oh lah iya. Tak goleke sing rondo yo anku. Oh tenane. Oh tenan. Mau. Lah ngopo? Oh ya gelem. Moh kok yo ding. Monggo wis mulai tari piring. Nggih. Teng kludik. Nggih monggo monggo. Nyuwun malam Minggu potret pengantin baru kalian runtah iki lagu keyboard kabeh, Mbak. Oh nggih. Yeah. Pengirim Pak Ruslam Kretek Kretek Paris. Oh, kretek nggih. Yeah. Kretek kok kretek ngono kuwi. Kok kretek jan sasar susur. Ya. Dari warung makan bebek goreng Haji Haja Indun. Nggih. Tegal Rejo Sri Gading nyuwun pepeling. Oh nggih. Pepeling nggih. Yeah. Katur Masda Yusuf kula fans Pak Duko Tegal Rejo. Oh. Nyuwun pepeling waranggono berdiri sambil nyanyi kur wonje. Oh, kula yeah. Nyuwun sing ngendang Pak Duko Tegal Rejo Tegal Sari. Oh iki ya Pak. Oh Duko Pak. Oh lha nggih. Nggih. Ah terus niki katur Ki Yusuf kula bapakne Pak Duko. Oh iki komplit Pak Duko we bapakne. Mbahne ono ora? Terus kok nang kene mbahne iki, Mbah. Pun susure dilereni sik. Lah ya men kok kaya seger-seger kok kuwi. Paling guyu. Pakulinan. Ya, katur Ki Yusuf kula bapakne Pak Duko Sugeng Indosiar badhe nyumbang lagu nyanyi aja dibareke. Oh iki. Lagu kibot ya, Mbah. Oh nggih, engke sing kibot ya diparingi kibot sesuk ngono ta? Ha nggih. Engko diganti liya. Soben. Heeh. Lah nggih. Ora nggo kibot ta? Mboten kok. Apa wis payu? Mbok lah kula iki dasare ora nganggo kibot. Nek tegese payu ning resepsi ngono. Oh ngono, ya kanca-kanca kuwi sing kimpul ngono kuwi ngayani kibot. Ya monggo pun prayogakaken ing pendhar sampun kula tak ngulu idu tok. Kalau aku menjing unggah wedhus nek. Wong kowe ya wis tanduk ping telu kok. Nek jeneng tanduk ki pisan. Lah kok kowe ping telu kowe mau? Ah kelanjutane dadi telu. Oh lah ya wis padha karo. Kok do ngetoke. Menapa min? Utus sik kan ta? Tesih siji meleh. Menapa? Jenengan waos. Iki sing sepuh kudu iso maca, ora iso aku mbah keluar barang. Ya mbah keluar diwaca. Lah jenengan aku biyen ki sekolah. Sekolah ki mung diwarai nulis. Aku ora diwarai maca. Kowe arek krungu suarane? Kowe kudu swara iki lho. Lah nek pengen swara ya waca. Diwaca. Ki ora nggo tesmak e. Eh? Anyar. Wis. Sugeng dalu Mbak Cange saking paguyuban warga masyarakat RT 05 lajeng pripun nggih apike. Ruwet ngono kok. Nggih Tegarejo. Ha iya ngono. Nggih. Katur wah Le aku njuk tulung tenan Le. Bruwah jan kene wis wong tuwa kuwi repot ta wacane. Nggih Mbah Klawar kae lho. Mbah Klawar. Maca ora iso.
sing nomor loro iki. Kadhe teng cekiku ya. Bocah kok kur ngombe wedang teh weng glier. Lah opo? Lah ngono ki. Ngomyang. Lah iki tenan. Kanthi atur. Kanthi ngawontenaken merti dusun warga Tegarjo, Tegasari, masyarakat dusun Tegarjo, Tegasari tansah pinaringan sehat rezeki ingkang melimpah. Amin. Saged gesang ingkang ayem ayem totro titi tentrem. Nyuwun lagu Sri Kuning. Sri Uning. Oh, Sri Uning. Sri Uning. Kalian Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro nek saiki di leh. Leh Hotel Krusek. Kok ana Hotel Krusek ndi? Ingkang nyekar Mbak Mega. Oh, Mbak Mega. Matur nuwun. Oh, nggih, Mbak Mega iki sik ndi ya? Mega, Mega Mendung. Iya. Nggih, Mega Lodon. Ya mengko dipinangkani. Nggih. Mbak Mega. Iki bocahe ngantuk, Mbah. Ya diunggahke sik ben ra ngantuk. Oh iya, ya. Ya. Slendro sik. Iya. Ayo ga ngadeg ga. Mbak Mega. Anu tulungi ora. Mbok kok nulungi ora. Lah wong kowe ngadeg kowe ra kuat kok nulungi sing rusak. Wis aku wis. Woi. Gendalu di Mega. Gendalu ugi, Mbah. Seono kalian, Mbah. Heeh. Kok jarike didudat-dudut. Nggih. Melotrok. Apane? Jarike jare. Ha iya. Ayo atur kula nuwun sik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken kula nuwun kagem warga masyarakat Tegalrejo, Tegalsari, nggih. Mbak Mega menapa tasih sinau? Tase. Wonten. Wonten griya. Oh, nang omah ya syukur ngono. Nah, anu digowo. Bener lho, bener kuwi. Sekolah-sekolah ten pundi? Kelan sekolah teng SMP Setunggal Ponjong. Oh, nggih, okay. Mugi-mugi sok ge SMA nggih. Aja. Lah nggih genah nek ngoten niku, Mbak. Aja terus SD. Ayo, umum mbok SMP kono SD. Anak melotro. Yo gak iso lah. Nggih, malah gak iso gak opo rek. Lah lha yo lapo kon niku? Lah tak tapuk lho. Piye sih kon? Heeh. Wis gak bawane gak usah ngrungokke kowe iku, Caca. Oh gak. Sajake sajake malah kor kene iki gila aku nglirik. Tenang kowe nek tak jaga ning kene. Tenang, heeh. Wis dijaga karo kancil. Malah nyolong nek kancil. Saiki ora nyolong timune nyolong. Aku nek di dapuk kancil malah seneng kok. Heeh, senenge. Lah kewan. Lah iki nek kewan iki nek merko sapa nyanyi ora diurus polisi, gleleng. Bener. Gleleng aku. Paling po ya kur digebuki ya to. Ayo mlayu wong kancil kok. Ha iya. Yo. Menapa, Mbahipun? Pocong ya. Nyingkar. Nyingkur wedi Mbah. Oh iya medeni. Oh ora medeni aku. Topengmu lho medeni Mbah. Aku ger terangane le alus terangane nek penyanyi kondang kuwi jan ora duwe indil-indil. Alus. Ya cah cilik nek gedhe apa dolan dhewe. Iya. Ayo nek duwe yo jenenge lenang lho berarti. Terus ke Gubuk Asmoro. Wiwi tane lho aku diparingi korek semene akeh lho. Lah iya men tanggo ngobong omah. Ngobong omah. Lah rokokmu kok ora nglencur kok reke semono. Ya ora iku lho iki sak unggul. Ah, ora nglencur piye kuwi jaluk ane kancane Wiyaga sak iki. Ora kuwi nek Wiyaga randhe karo adol rek kuwi ya.
Belakang nyambi tuh aku bisa. Nyambi. Ya, yang gue pepule. Ya, dalang kreatif. Nyingkar nyingkung. Kini madang orang lawah garis di tembang kayak gini karo segotok bebas tuh mau tuh mau tuh. Nembangon ras di nokling share. Aku demi sego karo di tembang ke. Amanjan gue kerukuk sego. Lingsem yen ke muta isin len kelingan kak lingsem nek aku ora nek kelingan malah ngen-ngen aku beda kok ya isih kelingan to kowe ya nyok kelingan nyok ora lah kowe mbiyen kena pirang taun to heh ayo kowe metu gak aku nyemplung kae heeh lah aku metu sumuk e lelampahan kangkawuri tresno tulus natyan nengku bekasmu jeneng iki nyuwun ngapunten nggih Mbah bindeng ora apa-apa yen liwat aku kelingan biyen tak goler cagak kembar tulisan warna abang kondo isi aku
ngaturaken matur suwun ugi kagem Bapak Ruslan nggih niki mau maringi kepet. Oh, kipas. Oh iya, kalian nek kepet ki nggo lawang. Oh, ngono. Benten ta, Mbah? Itu slot. Iya. Kipas. Nggih, kalian wau Pak Amin. Nggih, nyaosi napa? Pizza. Oh, pizza. Nggih, kagem sedaya. Kowe rasa mangan. Malah kraket ora, engko malah rusak. Rusak pizzane ya. Heeh. Yo. Matur suwun. Pasukan joget yo mempeng-mempeng kalau. Iya, guys. Sampure ngantek teng klem breh. Kano sing nganggo pakan sendok barang. Pakan sendok. Kulo kene arep madang kok ora ono sendok dienggo kabeh. Lah iya digawa. Ning saking semangate kae melu nguri-uri kabeh. Lah leres. Nika yo gayengke kok nek ero. Nika iki sing mari semangat nyambut gawe nggih sing klebu sing Niko ngoten-ngoten niko. Awake dhewe iki le ngangkat ya termasuk. Lah leres. Nang didi ditoke matur suwun nggih. Nggih. Aduh le nyembah. Heeh. Nopo le? Malah takon jenengan. Ah ya takon wayang e. Nek ora takon ngawur. Coba ya mau wonten Sri Uning mau ke sing njaluk kan napa? Saking sinten apa Sri Uning? Waduh, kula lali malah no. Ha iki. Sing jenengan waos engke kok saking paguyuban warga masyarakat oh. RT 06. RT piro? 60. 6. 65. 65. Nggih, Tegal Rejo ya. Rejo Tegal Sari. Ayo, sapa jenengan milih? Sapa sing arep minangkani coba? Ya yes, aku manut mau ya aku ora ngerti aten-atene kok. Ora jenengan milih, jenengan jenengan cocoke dhewe karo. Iki kok kaya nglentruk wae ta. Eh, latarne mah batin kene kowe iki. Eh. Ah. Ya. Ki awang grewer kok ngene terus pengen mulih. Ngapa mulih ngapa? Ning bol mulih ya bojoku njek utrut. Ha wis wis jenengan wis kunci sing di voting kuwi. Heeh. Mbah Kelawar sapa Mbah jenengan Mbah? Kowe sapa? Ya. Lah aku ki puluh milih ora kepilih aku ki kok ora takon milih lho tak pilihke lho. Lah takon milih. Milih dhewe. Milih ora do gemang kabeh cepet to. Wah. Lah yo aja. Eh kowe kuwi ngajani kok nek dipilih kelor kudu gelem ngono. Jenenge kanca. Kudu gelem. Anggere kuwi anggere gelem tak ajar kowe. Lah aku padha karo mah mengeng. Aku ya sebelahe. Wah, ala seneng aku. Asik. Ning ora sane kene kok wong tuwa. Wah, aku wis wong tuwa kuwi. Eh, aku barang ki ngati-ati aku didelok bojoku liwat streaming. Halo, Bu. Aku ora apa-apa kok, heeh. Papa kur golek nafkah. Ki beda karo aku. Nek bojoku nang kene ke, "Halo, Mak. Kowe nek ora kuat lunga." Ya cetor akuar wong kok cilik. Lah malah kroso. Iya. Pilihanmu kuwi. Nggih, sapa sih ayo. Sing ndi? Sing sebelah. Nggih. Kene apa sebelah kono? Aku iki langsung didingi kok. Heh? Ayo Mbak Saras, dengan Mbak Saras. Iku ora anake dhewe Bu Putu. Yo. Ayo dengaten. Cek. Sing dalu. Wau marah kuat ele. Heh? Sinare mripat ki janis. Blengi.
Iki kok romansa aku panti jompo neng kene to. Apa? Panti jompo. Lah iki wis lanjut usia kabeh. Ya ora apa-apa. Ya panti jompo. Oh tegese iki wong sing wis meh modar-modar iki karo neng kene. Aku ora ngomongke lho. Ora jenengan dhewe lho. Lah le panti jompo. Lho nek pon pakai iki asik digeplek klenar. Meneh. Ah lah. Ya ngeten iki Pak De resikone wong ganteng. Lah iki putune ya. Eh arep putune iki ya doyan kok. Eh gas. Wah, doyan kuwi lho nembang bareng lho. Ora werna-werna aku. Lah doyan, lah doyan. Aku kuwi arep tuwa kene. Pawang kaya kok ku nang nggonku ku mlambok ngrantangi 300 ana kelakon. Jenengan. Ngrantangi apa? Saiki wis ora rentengan nganggo gendul aku walang to. Ora tegese ku nggonku kong niku kuwi tunggal. Dadi nek aku ki ngerti kaya kowe ku janjane halah ora kota. Kemecer tenan. Ora kok tunggale ngono. Sih kendel wae. Bareng-bareng nyanyi iku lho karo kowe mingan. Ya karo putu ki sing apik ben nyontoni. Aku ya iya Bu ya. Iki tak kandhane apik Bu. Putune dhewe. Ha iya. Pangku simbah kok. Walah, ka piye? Madus e, madus lho. Bojone iki lho nunggaki. Oh, eh? Mas iki kur pertunjukan ya Mas ya. Mbah, aja nesu ya. Iki bojoku ora sanesu. Nek ana gembel sawaten wae ake kelas. Mumpung ana. Kae bapakku iki bojoku jenengan arep nembung karo sapa? Eh bapakmu? Heeh. Nyun sewu Pak kok ya karo mantu iki. Sik iki lho bapakku mosok iki. Lha iki tuwa kae berarti guys. Tuwa kabeh kok dituwa-tuwake. Nyun sewu Pak menawa namung gegujengan. Pur nek ra apa-apa ya tak apik. Pak kan gaweke wedang me. Nggih. Pripun iki? Karep menapa? Apa iki mau Mas? Sri Huning. Sri Huning. Iya. Iki yo mung piyayi kene. Oh, iki aku mau kejane yo wis arep prei dibeksa karo Pak Bejo. Dojan. Lah prei iki ngapa, Mbah? Capek. Heeh. Napa wis ra kuat? Dadi aku iki kagol bojoku. Tenan. Karepe ra oleh. Hampir rambengi tak tinggal lunga lah aku tak preke di anu Pak Bejo. Ya yes, kapan-kapan ya Bu. Heeh. Les ning kopi ya, Mbah? Lu nangis to bojoku. Lah kok ya kek apa ketok? Wo beras entek yongko. Ojare pendak dina piye kok beras entek iki piye to? Lah ya ngurung ditransfer kok. Diutang iki berarti. Heeh. Kok jenengan semangat. Sip lho. Apa to, Mbah? Ojarene tuwa kok makmu-makmu. Makmu-makmu nek carane COD iki jan bayar di tempat nggih. Cek kem. Ya gak kono COD kono. Kaya aku ki lho dadi wong tuwa wis saka kaduan wis marem. Lah iya wis ndelok wis marem. Wah wis pokoke sing niki wis. Mbah niki penontone luar biasa. Lah aku gumun tenan bantul lho. Iki ketara guyub rukun kaya. Sik dipoto ya, dipoto. Sopo? Ha lihat dipoto. Niki mboten sah niki. Engko ndak kobong. Ya aja ngesake lho. Mas Urung aku ki yo rombongan. Rombongan apa ora? Iki rombongan munyuk. Ya ora apa-apa munyuk iki nek nang Poncowati dibutuhke. Lah iya. Nek iki ora nang Poncowati ya. Ayo gembira. Lah iya. Heeh, rombongan munyuk. Ora, Mbah. Ngapunten nggih, Mbah. Iki kur geguyon, Mbah. Aja diambil hati. Munyuk lanang, munyuk wedok. Nek iki sing tukang buru. Buru apa? Buru apa? Lah ya asu nek tukang buru. Masuk syukur lah. Lah itu lo nek wis jenenge. Wah ning aswa ka, Mbah. Petuk aku ngono aku arep parkir arep nabrak tadi. Hop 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 ngono Mbah. Wala, lah aku ki ya sowak wong tua ora pengalaman. Lah piye? Kae ora hop hop. Hop hop hop. Huk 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 huk. Nah, malah persis kene. Eh, wangune iki sik endi? Asune kono apa kowe? Piye to ki? Eh, kok asu. Jare ora hop-hop to. Kae kuwi kupingmu sing suwak. Lah piye? Huk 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 huk. Lah. Lah ora persis ngono to. Ho to. Malah apik sing nang mburi mau. Terus aku, liwat sawah ana wong ngangon wedhus. Aku dirui. Piye, Mbak? Lek.
lek. Alah lek yo wis ora pengalaman terangane. Pengalaman ora lek-lek. Piye? Mbek. Yo ora persis wedhus nah. Iki jane iki apa iki, Mas? Iki kewan werna-werna. Ha iya. Ge nek sing gedhe ka anggere wis bek ngono kae kae jenenge wedhus gedhe. Gede ayo ndak tadi angon wedhus dibalani mawi bawa heeh sinabot sinabot pa lawan putri mokah galak gek do rawuh. Oh nggih, ngaturaken sugeng rawuh. Piye, Mbah? Angkatan udara kabeh. Iya. Bareng kene ku ora nyuwara, puyuhi sumune juagate kaya nunggu wong lara banget. Ora ning sing gemerah. Piye-piye? Lah ki nyenyet gawe dimeneng kowe. Jenenge fokus, Mbah. Fokus mo. Meningke ya. Meneng. Karo jenengan ora? Ah, manut. Ya yo. Putra Kanjeng Sura Lawe. Mbah, penontone niku teng mriku nika. Senes ning kene iki, iki ki ora ana papan iki kene. Aku ora nata penonton ndakne do bubar. Saya aja meneh wong liya lah aku nek ngocor dhewe wis gila dhewe. Lho kok kowe ndek kaca? Eh, anggere kaca ngono kuwi isine mumuk. Lah, kowe ngranu nek ngilo nang sendrange kok mbasan diobak-obakno gambarmu ngene iki. Iki malah munyuk. Basyana kok ora apabila wiratmaya apa ndadak aku te gue dijenglengke gleng tan urung sri huning ku kor dadi kusu maning bangsa anu seragenan ke kono kae lho. Ya. Srehane mustika tuban labu tresna Sinandena,
gunting apa gue katresnan lewira ora tinapiti Sri Uning, mugi-mugi damel rono ing penggalih para warga mriki sedaya kukubanipun nggih. Sri Uning sampun kapiyarsa kita wau. Minangkane keluarga Tegal Rejo. Tegal nggih. Tegarjo kalian Tegal. Tegal Sari ya. Nggih. Ya pancen guyub-guyub rukune warga mriki luar biasa, Mbah. Ya jan kompak kabeh sedaya wis pokoke ora seneng wayang kok ora gelem nanggap mboten. Ha, nek iki tertib. Tertib kabeh urunan kompak mandiri. Tanpa bantuan sapa-sapa nah, warga kene kabeh peduli. Iya. Wat sing penting iki kerukunan. Lah nggih, kuncine iki pas seduluran. Seduluran rukun. Wis gayuh apa-apa mesti kasembadan. Amin nggih. Mengke si Dora sing pilihane jenengan iki Mbah Kelor. Ya, si Mbak iki. Ayo aku yo lali kan. Aku jenenge asmane Mbak yo. Asmane wis kuman? Enggak anu. Oh. Kepiye yo? Pon mari nami nami nami. Oh, nama. Oh, jeneng. Nek asmane menggemeng-menggeh. Asmane pripun? Lah mboten duwe. Iya, iya kanca-kanca sepati ta. Asma. Yes. Yo. Yo. Aduh. Apa iringan seneng gawe teratap wong tuwa. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Ayo kenalan gawean Mbah Kelawar. Anu mau mengenalkan. Rasa ndredeg ngono ah. Aku jan ndredeg kan anggere kaya ngene. Asmane. Nami kula Yoga. Eh, Yoga. Wo Yoga. Nggih. Habit. Hah? Sinten? Habit. Ebit jenengan ha jenengan kuwi Ebit lagi Ebit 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 Toto Suklawor oh komplite kuwi lawar kok ngono kok Ebit lho Suklawor tese sinau ora listrike mati ya lek kene sing tak takoni iki ayo ini tadi ada pamundutan pepeling Mbak Yoga. Pepeling. Bawane pinanggani nyoneh, nyoneh anak dolanan ngono nyoh-nyoh kuwi ngono, dolanan. Apa to? Nyoneh anak dolanan. Sok senenge dolanan. Demok iki anggo dolanan. Nek agek warang ngono ora usah disambi dolanan. Ora apa-apa. Ya aku ya gelem. Nyoh-nyoh ngono. Ora nyocok kuwi. Oh ya. Yo, dibawani dandang gula. Rukun Islam kang 50 niki. Wah, apik pasang aku. Halus. Aja nganti ditinggal ke ya rukun Islam puniku kang ongko
siji ngangong kaloro salat dene kangka telu ayo gelukan yo gak papat Ramadan ninda Nawasa dapat zakat ping limo ibadah haji rukun Islam sempurna. Mau cari sing ngendang ben Pak Duko. Oh Pak Duko. Lagi tulisane wow. Pak Duko monggo Pak Duko. Lagi kula nyuwun sing ngendang Pak Duko Tegal Rejo Tegal Sari. Pak Duko Pak Duko monggo. Kendangi Pak Duko. Wonten-wonten di Pak Duko. Putih Pak Duko. Pak Duko. Niki tulisane ngoten. Oh nggih. Lah putih Pak Duko. Sing ngendang Pak Duko. Sing ngendang apa sing nembang? Iki lho ngendang ngono terus. Ora ngendang. Ngendang. Nggih, yeah, Pon. Ya, yeah, Pak Duko. Pak Duko. Monggo Pak Duko. Pon dadak disepoti. Yo. Yo, sepoti, sepoti. Ye. Yeah. Oh siap oke okay. Yo Pak Duko yeah. Siap. Sepoti Pak Duko, mati nih Pak Duko. Harus yang maksa-maksa aku ya iki. Lah maksa piye? Kon mrene kuwi. Ya ora apa-apa kok ora ya. Eh matur suwun. Alon-alon lah. Mikir dadi loro kok. Ya iki ya ora pangling wasihana iki mau. Pripun? Iki mau apa iki to sing jenenge klawar-klawar. Tak rungokke. Ya kene iku nek ana dek kaya ngono. Mbok ya ora bagus si war-war kowe. Weh tenang kok. Eh urung tau tepung kok ya. Ya tepungan. Iya. Eh wah lengan. Mboten kendang sepung to Pak Duko. Aku yo ngumun lho iki pelawak kok ora gelem melawak dhewe mang. Ya ora apa-apa kok nang nang ngene wargane dhewe kok. Monggo Pak Duko. Monggo Pak Duko. Oh nggih pripun dituthuk. Winter ya, tangannya obah. Ya, ayo nong ngendang tangannya kudu obah. Iya, monggo. Tak nung tak? Iya. Sati eling ke la ilaha illallah
pun minangkani pepeling pilihanmu ya jos ngono ya. Ah lumayan wis tak batin wit mau wah iki pepeling wis cocok. Cocok kok. Dadi ndi Mbak Jange tesih kathah nomboten sing dereng dipinangkani. Tesih niki enten sing ngresake framen. Ketoprakan Pak Dukuh. Oh, menika wonten anu pengendang. Ya. Ajeng eling-eling Banyumas. Oh, nggih. Pengendang menawa saking Eropa nggih. Oh, nggih. Oh, Meksiko. Meksiko. Yes, please. Yes, Mister. Monggo, Mister. Eh, iso basa Meksiko. Oh, saka pasca sarjana ISI. Oh, nggih, nggih, nggih. Jurusan kerawitan. Nggih, nggih. Eling-eling Banyumas. Eling-eling Banyumas. Ya. Nah, ya luar negeri we kena ya do pinter-pinter kok. Oh. Kok malah digo Bali kabeh. Ora di. Kayak ditoto kae. Wae jane ditoto iki ditumpuk, kayak dijejerke. Lah nek ditumpuk ya ora kena ditabuh lho jane ora. Ayo dibaten. Nggih. Please, sit down please. Apa? Silakan duduk. Oh, sit down, heeh. You name? Leon. Oh, Leo. My name is Sehono. Oh, yes. Very well, thank you. Because this is a dog. Eh? A dog ini kempungan. Dog. Dog kempungan. Iya, iya. Silakan. Eling-eling Banyumas. Ya. Ada sekolah apa lagi? Thank you.
Nggih, matur nuwun. Ndi golek imik, ho, syukur ora. Mah kacer imikku. Aya, nggih. Ah, nggih matur suwun. Thank you. Thank you, Mister. Oh, Mbah. Ya piyayi Meksiko ki ra ngerti matur nuwun. Ha ya ora. Enggak ngertine ya thank you. Ya ora. Ya, nggih. Thank you. Matur nuwun. Ki mau enek sing njaluk, Mbah. Kelawar kudu. Napa, Mbah Sangi? Ngetoprak apa? Nggih, nderek mawon. Yo. Apa arep milih apa, Mbah? Framene apa? Duh, jan. Ono, niki kula milih sing rada rada apa ora? Rada tuwa iki bocah-bocah iki cetok gila nek sing nom-nom iki. Cetok gur malah gila. Ayo Mbak iki. Mbak Tia. Mbak Tia. Heeh, yo. Ayo Mbak, Mbak sing ono melu. Oh yo ngombe sik ora apa-apa. Oh yo. Ya ngombe-ngombe. Heeh. Ngombe sik ora apa-apa ndak kaliren. Cetok, cetok. Ayo. Junggerang terus pun di kang mas sawetara aku golek sliramu Junggerang cing mas aku kepengin tok ladeni wong ayu panjenengan sampun kapan kalih kula ta kang mas aku wis sumpah para setya ora bakal mondong suwijining wanita yen dudu sliramu Junggerang iki kepiye kok ujug-ujug kok wis wani mek maces opone sas piye gerang ora piye-piye kowe dadi garwane Bandung yo Jawa Barat mah mah yo yo Bandung kok kaya ngene bentuke nek ngono ora Bandung yo Bandung aku ya ora mending Bandenge Bandempo oke iki abdimu to ki eh je jek pundi to ora Bandung Bandenge kok pengen ri pripun ae bendaramu kae terus kon seneng karo aku gek. Oh nggih, kula tak. Nek perkarane gek lah. Ya jare Ndoro Jonggrang. Nggih, nggih. Ampun gelem. Ora gelem ngono to. Abdine mung dereng kok. Walah. Nggih. Sampune ya pengin. Wis gelem. Monggo. Berane. Lek guyu aja ombo-ombo. Aja sar wis ombo. Nggih. Monggo Gusti. Pak ngomong gelem ki sapa to? Kene-kene Jonggrang aja wedi karo aku Jonggrang. Ya wedi aku wis kilo diesel lho ben. Urung kulino, kulino gegucel mesti kowe wis. Aja cedha-cedha, Ma. Kula Ndara. Ndara. Jonggrang. Ana. Cedha-cedha. Cokor ora. Eh, cokormu. Ngidak sikil Ndara. Aku teras ana. Seneng hati aja angra rucit hati loh piye Jonggrang Jonggrang Bandung Jonggrang Jonggrang. Wong iki nek wis tuwa, urung apa-apa wis. Glo kowe delokan kowe. Eh, Jonggrang senajan senajan kowe teng telenik kaya ngene, kowe tak korbani Jonggrang. Iki apa sing teng telenik? Tak tutupi Jonggrang. Lah, enak kok wis nyata sing iki lho. Cara nggonku apa lecek Jonggrang. Urung lecek isih ya orisinil iki. Ha iya. Mara aku latihan. Oh, ana. Panjenengan iki nek Jonggrang ora kersa iki ya aja maksa. Wiji kuwi apa kuwi? Kelakon luwung mati. Piye ta iki? Aku iki merga ya
Bandung. Yen nganti kok gelatine. Dara, Dara ampun seru-seru, waose gogrok kali. Apa ya? Tak cengkohne. Wis cengkoh. Tak jarene bagus. Kowe nek gelem dadi bojoku bulan madu, tak nyang Pulau Bali. Yang Bali? Oh, neng kono kowe tak tunggang ke prau tolong dino tolong bengi. Nek saya nunggang prau, kowe genti tak tukok ke apa senengmu? Kutuk. Tak tukok ke? Paling ora emas sing ukuran 24 sekarat. Karat. Ora sekarat mah men sekarat. Ya jadi paling apik ku 24 sekarat. Karat ora ngguse. Ora ngguse. Terus ya kowe kuwi lho karaten. Apa meneh bandel? Iki ya mergo bendrat tak. Behel kanggo bendrat iki dadi karaten. Heeh. Terus? Terus ana anakku so ndol we. Aya piye to Bandung aku iki kok ora mampu Bandung aku malu Bandung aku iki kok ngerti aja wong iki malang nyangkal kudu ora ya Bandung. Ora kena njaluk kapak. Lah wong aku mboten tresno kok. Oh, ayo rindu. Katakan padanya aku rindu. Rindu piye? Aku rindu karo kowe. Dan janganlah. Katakan padanya aku rindu. Rindu kepiye? Awan-awan kelantelo jangan gori diudeng udeng iki prawan apa rondo nek tak sawang kok mendek mendek tanganmu kuwi isik isik kentek padake apa mendek mendek lah yo tanganmu wis sing mendek werna kudu werna werna apa wah iki jenenge jenenge Bandung Gatsby. Bandung Gatsby iki apa aku tak ngono ki dadi kepiye ngono ulah-ulah desek ning kono ku ta ya meteng tenan sakne kaya ngono kuwi lah desel ning kono di Gatsby wah gak aku kuwi kok patal loro meneh lho patal meneh loro lek tengku ngono ora lah tak kencengke Ndara Jonggrang tas ngasto mantra to mboten waduh lah kudanan sampean lantai kelomoh nyemprot nyemprot tata lawang kula dora abdi iki ora ning aling-alinge nanti kemutuk anu ngerti aling-aling kagak dereng blogo iki sok Jawa to bro ngapus ya aling-aling gedet mboten eh ngerti anu aling-aling belum eh dereng iku di Jawa ngapus sujune urung apa balong eh apa ya? Balong aja nur saupo besok kowe nek mlaku-mlaku jalan-jalan karo aku nyanti ora usah nganggo apa Avanza terus wanu ngentotke tangki kok nunu tangki ora bayar ngirit ngentotke tangki apa tangki apa ora usah nganggo Avanza terus ngedang tangki hop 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 malu tangki heeh ngirit ora bayar ngemuni Avanza ki asoca ki tak ne dolanan gek ben kowe okro. Wah, aku padake apa kok dolanan? Lagu jos. Dok. Dok. Dok.
duk duk dok duk dem. Eh ula ula sawo. Rambatamu kayu nongko. Medun seko kayu nongko mau cerot nyokot dodo. Dok duk duk dok duk dem. Ulo ulo dua rambatamu kayu apel medun seko kayu apel celorot nyokot wudel tok duk duk tok duk tok duk duk tok duk duk tok duk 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 ulo ulo luwuk rambatamu kayu jeruk terus medun seko kayu jeruk celorot melayu ngalor ora dadi ora nyambung jeruk kok ngalor iki kepriye la rong cokotan wis tok to gak melayu ngalor besok nek ngelih bali nyokot meneh nggo mblek-mblek asem ora gathuk kuwi ora gathuk ya karepmu la mandur ya kok ora gelem tak ati jeli aku kuwi bandel awalot Ngodoro tapi Bandung aku tuh panyuwunan piye Bandung janji tutu lintang karo rembulan junggerang ura-urane ora tak sembadani junggerang iya Bandung apa panjaluk gelem dadi garwamu yen panjenengan iso gaweke aku patung Bandung sewengi aku gawekno patung Jumlayana 1000 Bandung. Sewengi aku kudu gawe kowe candi 1000. Heeh, Bandung. Tak usah dani. Iya, Bandung. Waspadano jonggrang. Tak enak, Bandung. Candi sewengi dadi. Tak enteni Bandung. Enti Bandung. Kurang siji. Candi sewengi 1000 kudu dadi. Ora ana Bandung. Dadi jonggrang. Ora iso Bandung. Ora iso. Etung jonggrang. Etungen jonggrang. Iya Bandung. Tak etunge Bandung. Telunggun. Telunggun. Heeh. Lumpukan telu. Sing patung ana kono kae Bandung? Heeh. Sing jumlahe lagi ana 300. 300. Lah sing ana kono kae Bandung? Pira? Pinter. Ya lagi 300. 600. 600. Banjur sing iring kono kae ya Bandung. Teraki 299. Wis piro Bandung? Ola kurang siji. Dadi kurang siji. Iya Bandung. Mergo saka licikmu jonggrang. Ora iso Bandung. Nepe karo sijine kowe jonggrang. Adi reca. Wala kok tegel banget kowe. Wis iki judule. Eh alhamdulillah. Wis ya wis. Eh aku ora ngerti. Wah, kowe iki meneng wae lek dadi patung. Iya. Dadi patung, ara tak isik-isik patungku. Iki ora nyeyel. Eh, lah patungku meneng bae mari krikan. Judek aku. Patung semek, oh patunge kok isih teles jemek. Eh? Eh, anu kudanan grimis mau sore. Ya ora, mergo iki. Lah doke dadi patung dik meneng wae ora dicet ora diusung-usung meneng wae. Iki mah wis prahmen iki Bandung Bandung. Sampun prahmen. Sampun nggih. Sampun nggih Mas. Sampun. Heeh, Butia lungguh, Butia lenggah. Nggih, lenggah. Ayo rene dagel aku. Nggih, ulo purupun ndara. Ndara. Ngecene lho, Cak. Anu, Mbah, iki wis setengah siji tak terus ya lakon sik. Iki lakone dawa. Lah nggih, matur para warga masyarakat ing Tegal
Tari Rejo lan Tegalsari. Mbok menawi anggen kula gegojekan keladuk mboten meranani ing penggalih nyunak. Kula genah sami, eh. Dados kula kekalih marak sowan saestu kathah kilap lepatipun. Kula kekalih kaliyan Pak Sihono namung ngaturaken tahu kecap campur bakmi wonten kelatu ing pangucap nyuwun agunging samudra pangan sami. Amin. Monggo pengajengaken Pak Sihono Mbah Klawar ngapunten lho nek kladuk lek kula kucing. Wis santai wae. Jenengan wis. Ya nyatane ya iya. Iya. Ngati-ati Mbah Klawar nek mengki teng dalan perjalanan mboten sah ngangge topeng dicepot mawon lho bae ndak ora roh dalan. Iya, ayo Mas terus kelakone Mas. Iya, ayo tak dherekake. Waca sik mati kae. Iya, kirim go para pundhen dalang. Iya. Gusti laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ya laruhi. Iki sing anugraha ya laruhi para pundhen dalang sak nesmantur Al-Fatihah. Ayo. Iya, wah kae rantak-rantak wadyabala saka Pertapan Kendali Soto. Kae Raden Antasena. Iya, karo Raden Setyaki. Iya, ayo didelok. Ayo. Nyuwang kacang Prawara Kuswa. Makra-kra kumewangga Keteri. Suaraning tetaku mura parpanji ing turangga pendebare munya sauran mangungkung prajina mangkat teng prang kami rotya sing pra coret nalika semanten mingset sang yo banjedi casolipur mangsaning sagyo mro cantrik mau juga wonten patrapan Kendali Soto nalika semanten sang Raden Setyaki maranata leng wadyabala cantrik mau juga saking pertapan Kendali Soto cekat-cekat ketrampil lan trengginas nggih nyolah kridaning rata nalika semanten usnya rampung sang Setyaki nggih nyawu bring kawadya wis katata lan katiti daya-daya tambak yuta tuhuning Sekro kang pola tumingal prang campo prangnya campo samyo medali lertadet wila tenggoto dan nyewangkung mangun cang nitim bincang sangat jimicil ladin nyong medali wuwus wong wong ing tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi oh nalika semanten sangyo lancur-lancur pendhawa tataning nget bilih sampun prapta wonten sak ngajenging regol negari ngasina kedadak nalika semanten Ooh.